esuk bar zina. Jam 8 bodoni wong. Jam 9 naboki wong, pokoke ping 3 kliru terus. Bariku jam 1 ana wong ape ditabrak mobil. Terus dekne sing ning pinggire sing iso nyelametno dekne tok. Apa kowe wani ngomong ngene? Kok satu lungi ki wong elek rasa nulung wong. Tetep cara hukum dekne kudu njongkrokno wong iku ben slamet sangka ditabrak mobil. Artine ngamal apik iku akan apik ila yaumil kiamah. Artinya gak mungkin kan secara fatwa fikih kowe muni ngene. Zaid oleh nulung wong apik ditabrak mobil. Iku ora oleh, mergo dekne bar maksiat. Keapian iku ora oleh dilakoni wong sing tau. Kowe wani di syariat ngono. Wani ta ora jawab? Ayo wani ta ora wani kan? Lah nek ngono keapian iku akan apik cek keadaane kita apa wae. Mane ki bar maksiat, mulang yo pede wae, sedekah yo pede wae. Ora krana sok suci karena keapian ora pernah terhalangi, ora pernah dilarang ila yaumil kiamah. Paham? Tetapi wong tasawuf sing cek goblok-goblok iku wong alifat tapi cenderungane keapian kudu steril. Haji kudu duwe halal. Kudu pamit bojo, pamit guru. Kudu duwe sepuro tonggo-tonggo kudu ijel. Lah nek iki ra iso kabeh terwajib kaji. Ora iso ngono. Iki penyakit yang soleh-soleh sing ora ana ilmu. Jadi keapian kakean syarat. Akhire ora yakin jembari ihsane Allah Subhanahu. Sidina Umar mantan preman ning pasar ukat tukang jotosan. Ketika dia dadi Islam mlebu dhewe nganti dadi khalifah. Damai. Teka-teka wae wis rahmat Allah jembar. Abdul Qasim Al-Junaidi tahu kalah pinter pisan, sak umur-umure tahu kalah pinter pisan. Ketemu cang nom nakal. Bareng dia tobat jadi wali, konco wali Mbak Abdul Qasim, jadi kelas mainnya udah undi. Tapi canom ngawur untuk mantan wong ngawur tak koi. Ya sob, menurut gue wong apik lu piye? Tobat lu piye? Tobat itu ya lali dulu saja. Jadi ya ada ya takabur, ada wong kok takaburi ngono, tobat kok lali dulu saja. Dia ada liwat mendingan nih. As-sofa apa nisyanu dzambi ba'da sofa takabur. Eling dosa nek wis bar tobat ku sombong. Wis bar iku ilang, cawe pemuda iku ilang. Difungan nang Nabi Abdul Qasim. Sesuai ngipi ketemu wali-wali senior. Bocah iku bener. Artinya ngene bocah iku bener iki rungono tenan ngene iki pancen kudu hati-hati. Masal. Ojo lakoni pokoke iki ilmu ben mapan. Mau sepakat nggih. Dadi misale maling bar nyopet. Maling bar nyopet jam 09.00 nyopet, jam 10 nyopet, jam 11 nyopet. Terus jam 1 ana cacilik pe ditabrak utawa pe diculik utawa pe kecelakaan. Kowe wani fatwa maling iki ora oleh nglakoni keapian, wani ta? Lho wani ora gak wani kan? Artinya keapian selalu halal, selalu jadi syariat ila yaumil kiamah. Itu saja pegang itu. Lah iku kadang lirune wong awam, lek ana kiai salah mangan duit masjid. Mangan di proposal terus jadi khotib rasa itu keliru. Oh jadi khotib saat terus pokoknya jalan apa itu. Kaya kowe wong awam tukang bodoh ini mlebu masjid ya oleh. Saiki padha oleh kowe salat ya oleh. Aku nyai meskipun ora bener. Ya ora padha ora bener ya rame-rame ngamal apik ngono ae sing bener ngene iku paham nggih. Lho kok kandhane ora ngandel iki ilmu. Kudu iman ki ora percaya neraka iku iki urusane jebare rahmat Allah yo ngene iki paham nggih. Warahmati wasiat kulasi. Wes walhasil pemuda mau hilang terus Abdul Qasim mikir-mikir jebule tenang. Tenane ngeten iki. Jare Abdul Qasim, misale wonten tiyang riyen nome tau maling, tau korupsi, zaman kuliah pacaran kuliah utawa itu ngawur itu. Bariku awal zaman tobat terus dadi kiai. Mandani wong supaya tobat ngene-ngene. Lah nek eling tau gonjano cawe itu terus rasi do kiai. Padahal daerah kono dekne sangat dibutuhkan. Itu berarti nutup semua kiai. Lah padahal kabeh wong di masa lalu buruk. Berarti jutaan orang rasa dakwah ilal khairi. Sementara nek kowe ngoleh berarti ada potensi jutaan dai mantan. Ayo mantan preman. Berarti cara potensi gue Islam maslahat pelarangan apa maslahat ngolehno? Dia cuma sing tahu mantan-mantan ini aja pede ning fasilitas. Jadi pede ning dakwah atau aja pede ning fasilitas. Lah klirune iku sak fasilitase pede. Nara tiga duit akeh tersinggung. Lu mantan wong nakal ae kok dak entuk duit akeh. Lah iku klirune iku kok pede nganti tok napa? Mestine PD-ne kok ngakoni keapi. Contoh meneh masalah sugih melarat iki rumono tenan. Ana wong cilike mangan kangelan.
Dhisik kerja ngamar ditolak-tolak, mangan wae utang. Bareng dadi wong sugih duwe miliatan eling zaman marat. Nak mangan ku sithik, jajan yo hati-hati. Lah ora manfaati sekelilinge. Jadi misalnya saking hati-hati tau marat jajan rugen itu mau ning jandem. Lah kapan kancane dijak marung ning sate ning pizza nak dene ning marate terus. Ya kudu lali ben pakono kancane kek 200.000. Wae wen jajan bisa sak warpem. Ya lali iki sing garo apa karane terus lomo elek terus yo. Jadi kadang ngeling-eling salah ku takabur. Mulane jare